Ayo to, awake dhewe kon bubar gasik. Mergo arep do nusul rene. Wah, murah ora jeneng mokal. Nek Elisa ki jope akeh. Ayo karo tembange. Tembange apa? Wirawiri, wirariri, umutumu, wiraka. Sapa ya? Iki ya tetep wae mbok Cange. Oh, Cange itu asline nek di wayang golek kaya ngono bentukane ya. Iya, bentukane wah jan ya tetep isih teng pecotot. Kok memblek gitu ya? Mesake lho itu nek idu piye? Iki mergane le memblek iki lho. Oh iya. Ya kowe. Nek idu ra iso tiba ning ngisor iku. Mulane ora tau udut, soalnya le idu ngono ki wis kaya udut kaya wong inang kae lho, Sa. Oh, gini ya. Gitu ya. Nah. Iya ya. Kuwi bojone nembe weruh kula garwanipun Mak Cange. Nah, kenalke iki bojo. Namine sinten sih? Kowe urung ngerti jenengku? Iki muhrim ya nek wayang golek ra apa-apa di demek oleh di demek. Nek dalange di demek ora nih. Di demek ora oleh. Demek. Ya. Sekarang ya bahasane ngono kuwi kok. Wah, dan di demek. Ora arep wis suwi. Jenengku. Namine sinten to, Mbah? Kowe nek arep ngerti sejarah. Ya. Ngene, Sa. Aku itu dulu namaku itu Jumali. Jumali. Ya. Oh. Dadi nggon mburi nganggo li. Nah, bojoku kuwi jenenge Gembuk. Gembuk. Mula anak wedok jenenge perpaduan li karo mbuk. Mula jenenge anakku Limbuk. Nah, Jumali karo Gembuk. Aku mbiyen nang pasar jualan, Sa. Jualan apa sih, Mbak? Jualan manuk. Oh, Mbak Jum dodol manuk. Emang manuke apik-apik po? Ya iyalah. Gelem siji. Engko sik. Jualan manuk nang pasar. Apa? Jejer karo dek prawane. Kowe ta, heeh? Oh, jaman prawan iku. Iki dodolan tempe gembus. Oh, Juali dodol tempe gembus. Kowe ngerti ora tempe gembus, ah? Tempe gembus? Itu tempe yang enggak ada delenya kan? Tempe yang empuk itu toh? Iya, betul. Itu yang bacem apa yang dikemulin? Tetap sing dikemuli. Oh, yang gembusnya yang dikemuli. Dikemuli jare apik meneh nek gembus kuwi. Di ana gembus kemuli jare, kemuli gelepung. Nah.
Manukku Heeh. senengane notoli gembuse kene. Oh gitulah. Suwe-suwe aku terus dadi bojone mergo manukku seneng karo gembuse kene. Gembuse kene didotol manukku, ya manut wae. Oh, jenengan boten rugi Mbah Gembuse ditotoli terus niku. Boten napa-napa panjenengan malah tresna. Lah ya karang jenenge anu kok ya bojo. Ah ya aku ki jane ya kepeksa Mbak Elisa. Oh, kepeksa. Oh wujude ya kaya ngene. Nek ngelingi wis arep tuman ngono ditotoli. Ane nyatane ditotoli ya nyatane angger bar ditotol karo bapakne limbuk ya saya laris gembusku. Oh ngono ya. Berarti le laris mergo ditotoli. Nah. Lah aku nyileh lah manukmu. Aku tak yo ngono dodolan gembus ben laris kan berarti ditotolke to. Wis kono. Kono. Piye? Ayo. Sampluk sisan ora. Piye Mbah? Mbah Jum. Wong ya mengetok-etok tur ora bakal ana walang sangkere wong wayang golek. Ora apa-apa, ambek digawa bali to. Aman po. Ambek aku dikeloni karo Elisa to. Njur arep nganu njaluk gembuse Elisa ngono apa piye? Kono iki ra iso dodol gembus. Kono iki tempe oncom. Tempe. Aku dodole tempe udu gembus. Apa kuwi? Tempe. Tempe bacem. Ireng wernane tempene. Ketoke malah tonjo iki mangane gembusmu, Mak. Yakin. Piye jajal piye Mbah Jum? Anu apa sa? Tempe kuwi wernane ireng legi. Empek-empek apa tempe? Tempe. Tempe. Iya, tempe seko dele iku lho. Oh, nggonamu ya tempene ana delene sa? Ana delene ireng wernane wong dibacem. Wis kono kowe nganu rasah melu kono aku tak bebas wong loro. Ndur kira-kira ki manukku doyan ora ya karo apa tempe? Lampun nek ra reti jenenge rong jajal ya enggak tahu. Ya, engko kok Nek jajal bayar lho, ora gratis. Ah iya genah, aku yang ngerti pada kita negara. Bayar ya aku paling ora ya sak tempe ki. Piro? 2.500. Agene murah. Murah njur kepiye? Nek murah ki aku arep tuku sing akeh. Ya tumbas to, Mbah. Komen iki kene aku ya ndongake sapa wae sing dodolan paringi laris manis, paringi rejeki sing akeh. Iki gandeng niki sowan wonten Pagarsari, Padang Sari. Ha, iki ben diaturke. Kamu ucapkan sa. Kamu ucapkan ucapan dalam rangka atau apa yang menjadi acara malam ini dan sebagian besar iki yang mesti apitan yo, bener boten sih. betul. Versi desa ya. Desa. Versi desa toh Pak? Ya. Syukuran warga kampung Padang Sari dalam rangka lho bener yo apitan sedekah bumi. Matur sembah nuwun katur sedaya perangkat desa ingkang sampun nimbali dumateng kula. Wah, Kanca Pak Dalang Suharno Gondo. mulane ngrungokke lek omongan ki malah saya gobos. Mumet. Ora Ayo aku pelan-pelan. sembah nuwun. Sembah nuwun. Nah, ora kok sempak nuwun. Sembah nuwun. Wis do reti kok aku ngomongnya karepe itu terima kasih. Ucapan apa yang akan kamu berikan, Sa? Ya aku ndongakno jenenge wong mrehaten kakek. Mrehaten kakek desa. Mrehatenake. Ke sedaya warga gele melek sewengi mongko ya abot melek sewengiku mau makane didongakake kabeh sing do rawuh mrene paringi sehat panjang yuswa rejeki sing kathah pokoke sapa wae sing duwe putra sing durung kagungan putra ya ndang meteng sing Meteng. Iya itu. Ya hamil ning ana bahasane sing luwih halus. Sing durung duwe bojo ya ndang duwe bojo. Termasuk aku dhewe. Ndongake awake dhewe. Lah ya to, Pak. Sing rondo sing duda. Sing rondo duda ya
muga-muga ngono wae, engko ndak engko ora wewe. Terus kabeh do njaluk donga karo kowe engko lho, Sa. Lah sapa sing njaluk didongake? Dalange njaluk didongake ora? Aku ndongake awakku dhewe ora kabul-kabul kok. Malah ndongake. Aku ya ndongake sing bakul tambal ban, muga-muga. Nah, iki. Piye ya? Terus akeh ban jeblok ngono to kowe arepan? Ya ora, pokoke kan kuwi nek tulung. Lah ana ban sing jeblok ya engko diparingi laris. Lah larise kuwi mergo akeh ban jeblok. Ya aja didongake ban jebluke. Ra aja ngono. Kok nek ndongake sing duwe rumah sakit muga-muga Akeh wong sakit. Lah aja to. Sing penting lancar. Anggone nyambut gawe iki lancar sing dadi dokter ya lancar dadi dokter. Sik Sa. Kowe ngerti istilah penggali kubur? Penggali kubur ya apa basa Jawane? Bedah bumi. Bedah bumi. Membuka bumi. Kuwi ndongakene piye? Ayo aku iki takon karo kowe. Wes. Aku ya bingung ya, Pak. Nek kabeh nek didongake kakean ya elek, nek kurang ya elek. Dadi siji kuwi semadiul. Ada lagi, Sa. Apa? Sing jual peti mati. Sing dodol peti yo. Nah, kepiye lek arep ndongake kepiye? kepiye? Yo lah pokok men kabeh paringi nek kabeh sehat ya kok men manut Gusti Allah ya. Aku ya mumet ya ndongake wong ki. Aku iso, Sa. Aku iso. Piye Mbah Jum? Ngene, aku tak ndongake mugi-mugi sedaya sanak sedulur ingkang sami ngupaya buka wastra sandang pangan lumantar dadi tambal ban laris anggene nambal ning mboten wonten ban ingkang sami jeblok. Lah piye ki kaya ngono? Kok iso? Pokoke sing ditambal apa terserah, ning ora ana ban jeblok. Oh iya, nambal masalah ya. Kene paham. Sing padha bedah bumi si penggali kubur banyak job pentasnya tapi tidak ada yang meninggal. Oh, wis pokoke arep mendem apa terserah. Angel nek ora ono sing meninggal. Wis komen dongake manut Gusti Allah wae lah kepiye ya. Aku pokoke seneng isor sowan mriki malih. Kadose dereng dangu kula nggih ten Banyumane niki. Wah, enek kowe kuwi ora mung dereng dangu nyasa saben bengi. Kon kaya omahe dhewe sesuk tak golek kos ning kene wae ketok ya. Gak usah wirawiri aku. Nah, bangane mulih-mulih. Angger wis sasi apitan golek kos ning kene wis mandek kene wae ngono. Ah, kowe karo tat. Ana panggung. Monggo mang nanggap kula mirah mawon wong rasang saka Jogja. Ya to, Pak. Tawa kowe dadine, Sa. Tawa. Ya, setelah kamu mengucapkan juga ucapan terima kasih. Sinten? Katur panitia pelaksana inti. Ketuanipun sinten? Ketua menika panjenenganipun Bapak Buang Abdi Raharjo sarjana ekonomi. Menika pinangka sesepuh saking Pagarsari, paguyuban keluarga besar Kampung Padangsari. Ugi atur panuwun dhateng Lurah Padangsari, Lurah Banyumane, Lurah Gedawang. Wah, kompeli. Pagarsari itu terdiri dari 3 ini, Sa, dulunya. Dulu 3? 3, tapi sampai sekarang karena ada pemekaran, perubahan letak kepemerintahan di geografis ini, kemudian Padangsari menjadi lurah sendiri, menjadi desa sendiri, Banyumane juga Gedawang. Tapi silaturahmi antar sesepuh dan keluarga antara ketiga desa ini masih terjalin sehingga menjadi sebuah paguyuban keluarga besar Kampung Padangsari dengan nama Pagarsari. Paguyuban keluarga besar Kampung Padangsari. Mugi-mugi pokoknya guyub rukun saklawase. Walaupun wis dhewe ning nek anggere ana acara sing bareng-bareng ngene iki ya nyeng guyung, melu nyeng guyung. Nyeng guyung-guyung. Alah ro angel yo ngomong. Pokoke iki bakune kalih seneng-seneng Pak paring panglipur katur sedaya warga. Wau saking Pamoko wonten pamundutan Gelang Alit Banyuwangen sa bawanipun. Terus wau Mbak Tatin nggih dititipi dhewe. Engko ben diomongke dhewe wong duwite wis disimpen dhewe. Rasa tabui. Rumangsaku ke zaman Suwargi mbiyen kowe karo Tatin ki yen rakur to sampai sekarang sampai detik ini.
Biar iki lagi bengi iki lho iso menyatukan nek ora ning Padan Sari ngene iki ora bersatu aku. Biasane lunga dhewe-dhewe, aku ngalor dhek ngidul, aku ngulon dhek ngetan. Saiki yo ditemokno ning kene nak yo kangen-kangenan ming do foto-fotonan dienggo status. Bahasan ketemu sak panggung do padu. Ya mbok lareti yo iki gawane. Terus akan diberi lagu apa dulu? Soalnya ini dari Sinten? Pak Widodo, Mbak Pak Widodo, nggih. Coba ada juga yang meminta. Kandel banget lho iki dipara loro karo Tatin. Kandel nek iki. Ah, ning ora Tatin rasa domongi. Dhek lak wis entuk dhewe to mau. Wes disimpen dhewe kok. Ah. Dadi ati mau. Ora ana duwite, transfer jare. Wes, anggere cah loro iki iso gelut Wah, kandel bayang. nek iki. Ora usah duduke. Ning kowe loro wae, mau soalé le mbayari aku lho. Kapok ora kowe. Minta sinom nyamat buat panitia, sinden Mbak Tatin, Mbak Elisa, saking Pak Widodo Batang, tepi beta saking Batang. Arep iki dhisik apa Ya niku sing Pak Mokorie. nyemek-nyemek. Ya. Wong loro. Nek dadi ati kowe dhewe. Iki mau penjaluke wong loro, kandel lho aku ora ngapusi. Kandel iki. Lho. Iki, ning yo ade kan njaluk ditaburi. Kose anggere muni kandel ngono le gagian Ki, cul ora wel padake. Kok kowe iki loro wae mau isih hutang aku, sing bayari aku mau. Tin ngadek kok Tin. Ngadek kok. Wang Sulono gek taruh dicaosi pamundute Pak. Nggih sinom nyamat Pak Widodo. Nah, kalian berdua. Aku percaya kalian Elisa walaupun kamu sering melakukan kowe kerep nembang sing berbau modern. Ning tembang klasik masih menguasai mampu. Niku tergantung dalange. Lah kok iso tergantung dalange iki lho. Nek dalange iki gawane apik biasane kula lancar. Anggen kula mengke nembang nek mboten biasane nggih petetot-petetot, Pak. Gawane iki kurang kepiye? Wah. Lah niki mengke didelok mawon. Nek apik kula le nembang apik berarti jenengan saya benjang tahun ngajeng jenengan meleh saya mayang nggih. Amin. Insyaallah. Yo. Ayo ngadek kok mung guyang-guyu. Cik. Ya disepoti no, mau kowe mau ya disepoti kok. Jaluk sepot kanca-kanca. Paling ora ya diuruni lho engko kanca-kanca ya nabuh ki ya nganggo tenaga. Kaku trimo bonceng Wiwit kucane barang-barang ambe apa kosan jiwa. Sugeng dalu Mbak Tatin, sugeng dalu Mbak Tatin. Injih sugeng dalu. Wes ketemu meneh. Injih. Saben-saben ketemu karo kowe mesti mundak lemu, mundak makmur. Berat bersih piro saiki? Berat bersih piro? Saya 40 kilo. 40 kilo ki pupu siji ya toh? 40
40 kilo, oh bener 40 kilo iki sing kiwa. Urung sing tengen. Burung sing tengen. Dadine ya nek semuanya adalah berapa ya? Ya Halo, kira-kira do dibedhek karo tengah kintal nggih kekathah, Pak. Nek semonten niku, Pak, paling ora ki 75. enggak Piro? nyampe. Saya 70. Ayo kacek 5, Tin. 5 yo, nek 5 yo akeh banget loh. Ucapanmu dulu sadurunge kowe engko. Ya, sebelum ucapan Mas, mic gue kontrolnya dinaikkan ya. Kowe kok tularan Elisa to, Le? Apa kontrol? Lah iya mic. Mateni C mic ora mi. Lah nek mi. Mic gue. Nah, kuwi lah Beda apa? beda. Mic karo mic. Ah. Nek jenengan sing endi? Ayo. Ah. Ya nek mic iki seneng sing sero, nek mi kuwi wedang iki, nek mikmu ki wedang kae lho, aku wae lho. Oh. Ah. Siap. Nah, Ya. Mas, lumayan rada diunggahke ya. Tambahi meneh monitore, efeke. Ya, treble dibas, basnya di treble. Hike di low, low-ne di high. Sekarepmu pokoknya sementing aku krungu ngono ya, Mas. Nggih menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki iki apa? Mriki ngendi? Padang Sari. Padang Sari kok lemu Padang Pasir. Lemu takon mau kok Padang Pasir apa ning Gurun Sahara apa piye Padang Sari. Padang Sari, nggih. Pokoke kula nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki mugi tansah pinaringan sehat. Lancar anggenipun pados rezeki, tansah guyub rukun. Benjang saged nanggap wayang malih. Amin. Wes. Nah, Terus sah? Biasa aku biasa lah nyontek kok padha karo nggonku mau ora ana bedane belas. loh, lah ya nek jenenge ndongake iki nek yang pertama adalah kesehatan. Iya toh, kabeh semua iki sehat nek ra ndedit ya padha ae. Nah, mau kan aku wis sehat, kowe didongake muga-muga kabeh duwe duit. Ngono ana kembangane. Oh ya, semoga semuanya mendapatkan uang yang berkah dan barokah. Nah, ngono kan Amin. beda. Apa meneh? Ora Mau ambangane sehat wis, lancar rezeki wis. Wes, terus waras. moga-moga do waras kabeh. Nah, konotasi sehat karo waras ki beda. Lah ya nek sehat nek ra waras ya piye? Yo, Iya bener sehat kan? kudu sak warase. Pamundute apa mau sah? Kalian berdua. Sinom nyamat. Oh ya, Si. kanca karawitan gerong kabeh. Oh. Menika karawitan menapa? Menika karawitan kademangan laras kedaton lho. Oh, mekaten. Nggih, sing penting do guyub ora gontok-gontokan ya, Mas. Senadyan to nggawa skokone dadekke sisi tetep jos. Sungkem karo sing ngendang lho. Aja. Mambengi kene, bar ketemu. wong kene. Ambil ketemu ya, Mas. Ketemu ketemu terus. Ngandel aku nek do ketemu terus. Iya. Iya, nek dalange iki ketoke lagi saiki soalnya ketoke lumayan ngarang-ngarang. Kowe ora ngerti mergane. Aja ngono banget kok. Aku mayang ki saiki Ora tau nggo bintang tamu ya? pisan kuwi tur ado-ado. Ada tuh nang Sumatera, Kalimantan ngono. Leteh. Wah, Leteh tanggalan ki ado-ado. Ngono lho. disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah weh Jee. kepiye to kowe iki? Lah, Nah, nyatane ning omahku suwe ra tau pentas ngene iki. Ya nyatane ning omah Piye? resik. Sing ketok matek Ya. aji hono caraka. Dol. Oh, Wes, kuwi ngono ki kunci. ta. Ya Wes. sesuk kok saiki didol ora apa-apa, sesuk insyaallah ndek rezeki tuku meneh. Ngoten lho, Mas. Ora, Lah, aku sing idol ya wis ben ora pengen tuku meneh ta? wis ora arep tuku-tukunan meneh aku Oh, pokoke. alah ya masa ya didol kabeh ya entekno. Katur Pak Widodo Ya. menika Jee. saking Batang. Kandel lho kuwi mau. Kandel lho kuwi sa. Iya ya Pak Kandel. Kandel Iku lho. nganu ya. Kandel lho, Tin. Hah? Kandel lho kuwi. Ora amplop tok diitung e. Oh, ya aja. Lah, Wah, piye? persis bentuke tatin kandel ngono kuwi. Ger.
kaya gone kabeh sempak. iki. Seru le. Oe yo. Op. Ngono seneng aku nek wis iso Iki bareng-bareng. awor bendina iki ora iso benake basane Elisa to. Iki wis angel aku dadi wis tak neng ya wis tak onene mbok ben sak onene sing penting iki dhek seneng dadi arep muni sempak arep muni apa wis monggo. Ha yoga kok sempak iki lho. Sah, Apa? iki ki dorong ngerti bahasamu sempak ki apa? Dadi jelasno. Sempak ki kalau bareng-bareng muni bareng. Prat Kai kok pret barang kompak. kompak tambah semangat, semangat dan kompak sempak. Begitulah artinya ya. Semangat dan kompak. Menjadi Sempak. Ya benar sekali. Mulane kanca-kanca kerautan ngger semune do semangat karo kompak tambah anak meneh. Mergo nganggo sempak kuwi mau. Sah? Kalau arti kata sempak sendiri kamu tahu nggak? Sempak itu enggak tahu. Nggak. Ora ngerti. Kan menurutmu tadi kepanjangan dari semangat dan kompak, sempak. Padahal Jarwo sempak itu sebetulnya Sebetulnya ngerti dalam kamus bahasa Jawa walaupun tidak tertulis itu adalah celana dalam pria. Itu apa? Apa-apa sih? Berarti pas to nek aku ngomong ke Gondoro Wiyoga kan priyo. Berarti ana dhewe-dhewe ya nek cowok dhewe nek cewek dhewe to jenengane. Nek cewek aku ora ngerti soalnya. Apa Tin? Hah? Nek cewek apa Tin? Mah aku. Aku ngertine gur katok cilik ngono lho. Ah katok cilik kok bentuke segitiga. Ya katok sing mini. Yo lanjut sik. Lho. Aja mikirke. Lah iki ya gone do omong wae aku krungu dadi aku Kok guyu. mbayangke. Aja tok rungokke. Lah Lah iki mesti mbayangke nggone Tatin kok mesti doan. aja muni kaya Pak Seno 6 kilan lho ya. Nek ra percaya tak buktekke esuk donan aku tak diduhke ndekku. Malahane beneran. Jare iso nggih rompi, Mbak. Trimo ora. Pengen tak gawe rompi apa piye? Nggo masker ya iso lho. Siap ra tak gawe masker. Aja Tin. Aja. Ngeksi Ayo Sa. Kebati aman Telu kok anak. Diurus iki apa mau? Mesaketin sing dadi wong tuwa kuwi lho. piye ta Mas? Baleni Mas. Kono minggat-minggat bareng ki. Semut ireng piye mau? Yo. Yo. Semut ireng, anak-anak sapi, bocahe padha seneng, sing tuwa kering ragati, timbang minggat. Bener juga ya. Bocahe padha seneng sing tuwa kari ngeragati. timbang Timbang minggat.
Nek ora gelem ngragati iki terus tinggal minggat ngono kuwi apa ya? Cara saiki ngono kuwi apa ya? Iya cara saiki. Kaya tepung kanji nang dhuwur meja. Yen mulai. Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa? Kira-kira lagu itu mungkin dulu inspirasi dari gerongan Jawa ki mau Nah ta. iku saya mau tireng anak-anak sapi lho. Ah iya, ayo sapine Kok iso? sing mesake. Kok iso? Sing mesake semute asline. Lah kok Mesake yo. Mesane piye? Anak-anak sapi kuwi lho. Dalane kuwi lho, Din. Balane piye? Alah, iki wis paribasan ngono lho. Yo lanjut meneh. Iki jane iki piye gone? entuk saka ngendi to iki? Kok aneh Apa to? ya? Senggakne. Piknan iki. Saka Golden, Baleni. saka Golden Plaza, Mbak. Oh Golden Plaza. Iki jan Golden pengrawit Plaza. iki kreatif. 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 Baleni Mas. Gesel. Nah, Mas monggo Bungke, Ora baleni. ngerti Golden Plaza ra, Mbak? Golden Plaza kene. Heeh, ngerti ra? Oh, ora ada tim. Singkatane Golden Plaza apa? Apa? Golden ki apa? Golden iki emas. Golden ki G. G. Plaza. P. Nah, GP. GP iki apa? GP iki apa? Hah? Kere ngerti doan. Apa Bu? Aku sih ora usah jual juli. Dadah. GP dadah. sesuk tak dadekke anak buah kono. Wo, Jos. GP ya apa? GP ki Golden Plaza. Oh, Golden Plaza. Heeh, singkatane GP. Golden Emas Plaza, pasar. Pasar. Ah. GP napa bulura? Kowe kok Bulura ya mboten ngertos kok. Saya meneh aku sih wong Jogja kono ora. Apa Mas? Aning warga kene kabeh do ngerti nyatane do guyu kok, Tin. Heh? Oh. Apa? Kuwi nek carane kene ki emas, nek carane Jogja iki kembang ae lho. Padha-padha pasare. Oh. Sarkem. Hei, Hah. Nek Iya. cara di Yogyakarta kaya ngono. Oh, ning ya ngono. rada disamun sithik vlog mau gandeng lingarane kene GP ki Golden Plaza, ya paling ora ki Flower Market. Ya. Lah ya nek mriko kan anu wisata hati to. Heeh. Nang kene ya ono to berarti. Lho, piye takon sing demung kae? Ning Wah. langganane ta. Oh alah. Kae lurahe kono sing nyekel parkiran karo bonggol karcis Oh ngono ya. GP GP. Golden Plaza. Ah. Nah aku tetep Kayak sobone kono lah berarti kayak sendemung ya aku. Flower Market. Flower adalah Radija. kembang. Kembang. market pasar. Iya. Ah. Oke. Ya wis dadi ngono kuwi ora. Oh, sarkem to. Lah iki mau yang andake pasar kembang. Oh nek pasar kembang kan disingkat sarkem. Ah ya betul, pancen iya. bener, heeh. Wes, nek pengen ngerti sesuk tak duduitin. Oh berarti dalangnya wis tahu. Anak liwat. Ayo. Aku cerita ngono kuwi sane ngerti kudu nglakoni dhisik sa. Nek ora iso ya ora ngerti. Mbok ya wis cukup nang kono wae nang kene iki mbok rasah ngono lho. Nek aku ngendi nggone kono kudu ngerti. Piye to kuwi ora kok terus masalah apa kowe mau gagas 6 kilan ki mau. Iya. So aku melu ya. Ya. Yo. Aku Radija lho kamu. Lala. Ipo pabrik.
Sip, terima menika kasih sampun. matur nuwun. Suwera Sari. nyambut gawe pisan karo kalian berdua. Wah. Wes di samping menghentak suasana, kalian itu bisa membangun suasana. Alhamdulillah mergane, panjenengan. ketenaranmu kuwi iso nggo ngeyupi kanca-kanca akeh. Nah, itu loh. Alhamdulillah ya. Kanca-kanca Dadi lagi pek dhewe. Waranggono, kanca-kanca karawitan. Ya, kita adalah satu kesatuan yang saling melengkapi. Nah, tur kudu jaga kesehatan. Hati-hati. Yes, siap. Kesehatan itu kalian sendiri yang paham dan yang tahu. Oh, bilang bengi bladek kok ngono kae. Bagaimana caramu menjaga wis kowe paham. Arep lemu karepmu sing penting sehat. Ceh, alhamdulillah Nah. mugi-mugi sehat sedanten. Nah, Nggih. ora ketang saka geger munggah punuk nganti tekan bokong ora ana bentuke. Ya Ora kok. ono lah, iki bokonge ya bentuk, iki ya kene ya bentuk. Lah karang le mancat sak kayange nganti tukul sampile dhuwur. Ya iki dinggo ngene ya iso. Nganu mau Isa? Apa? Ada yang minta apa mau? Ada. Sing melalui langsung Mbak Tatin tadi apa? Ada. Dados atos. Dadi ati ya dados atos. Ya dibasake dadi Dadi dados. dados. Ati. Masa ya dados atos? Aku seneng ora nek atos. Ya kala-kala. Iki manah ding dados. Iya, ada manah. kalanya atos, ada kalanya ember. Ini saya po. Kamu loh tadi berapa? Ngaku. Tadi cuman Mbak Tati dari Pak Agus RT 8 minta dadi ati. Ning ngono tok ora ana apa-apane kok. Lah nek. Ora. Ngurung. Ya wis. Kok dereng, Pak? Dereng, Pak. Nembe Tapi ya disiap. aja ngono pokok men ana ra ana ki dipinangkani wong kuwi ya penjaluke panitia. Wis pirang-pirang dina ya melek ya Panitia? esel awake nggo jampi sayah ngono lho. Oh ya siap. Ya. Nggih. Ya luwe HP nek ana. Lah iya. Wong ngurung kok. Tin. Urung kok, nggih. Ngurung. Engko lak Mungkin Pak nusul. Haji Mursyid mbok menawi wonten pamundutan, Pak. Guyu. Nggih, lagi nyepake nggih, Pak. Pak Haji Mursyid ki Piyayi Ndawang esuk tanggal 10. Ah, bersama warga Laras sepertinya. Ya, besok bersama Mas Geter. Gege. Geter nggih iki kan melu-melu iki. Nek muni Mas Geter ya dari Geter. Bawane Menika apa? dipun bawani Manut apa bawane? Nggih. Komplit aja pelit-pelit. Nggo panitia iki. Ya. Karo ibu-ibu sing do wis masake. Padahal kerdusan ding. Kaget aku aja pelit-pelit untung Pelit-pelit lah. cetha tene. Ayo Tin. Gagarane wong ngakrami tetep Nah, ngono kuwi lho. Walaupun tambah berat badan, ning suaramu harus tetap terjaga. Insya Allah kadang ya sok menggok-menggok dhewe ra. Aja oleh. Lah. Kok adangi kiwa apa tengen ngono? Ora iso nek wis menggoki menggok karepe dhewe. Ngiwa apa nengen? Ya sok ngiwon nengen wis mbuh tidak beraturan. Kita kele ngiwa ketoke. Ah, ketoke. Mereka nggih dipun streaming lho kalian nggih. beberapa channel. Oh, aku sampai lupa Nggih. membacakan. Monggo Betul. dipun bacakan. Bener sekali malam ini live lumantar channel Ki Gondo Suwarno, Nggih. juga Putra Jawa Channel, Nggih. Born Javanis, Nggih. Heru Nugroho Official, Siap. Abimantrana Channel, wah PWKS Jabodetabek, wah jee. istimewa, Pokoknya penggemar wayang Oh, di nggih, Seno. monggo Mas, matur sembah nuwun nggih. Pokoke niki wayangan dalu niki saged dipun presani nganti luar negeri mriku nggih. Dadine di streaming. Monggo Ya. ingkang mangke nek mbok bilih le ngadeg kok kesel dileleh arep leleh ten ngomah sinambi ndelok HP monggo.
Ya wis karo ben kene wae ora usah kondur. Oh, Jin. Heeh. Nek mboten kondur nggih alhamdulillah. Ingkang mangke dereng ngantos purna sampun kondur, kula dongaaken tambah anake. Ya engko arep tanggung jawab apa piye? Nggih. Pokean. Ya ngono sing kakung kok aku sing tanggung jawab. Neno, ya. Among ati mawi luput pisan Mesti kena pindho. kena pisan Ya pisan ya, Mak. Kok pisan pindho. wae yen gampang luwe gampang Yen. angel Iki takon nirokke. oh yen angel Kurang kasar sithik. Kalusen, garapmu kalusen. apa-apa ada kalanya halus ada kalanya kasar ya angel langkung tan kenati Nah, iki mau sing dhewe wis ngomong dhewe. Aku mau ngarep wis ngomong to tadi kamu diberi pemakluman. ayo makanya sok ngene iki lho Mas ana kodoke liwat mbuh piye Menjaga kesehatan suara juga perlu, Tin. Iya. Nah, ojo sok memangan barang sing ngelengo. contohnya Gaji, gorengan sing minyaknya terlalu banyak. Ah. sekarang kuwi kesukaane ya Nah, berarti mengganggu pita suara. oh berarti nggak boleh ya Nah, oh toh menengah tan kena balen itu tan kena tinombas Yes. arata langgam separo. Engko sing separo terus jaipongang. Ah, anakmu kon joget. Mbok, rene mbok. Iya, Pak. Ah. Wah, wis persis. masa Ngopo, masa ibuke Pak? padha aku nggih padha napa Pak Bu Weh. padha napa mboten ana sing ora ana sing heeh Ini sebagian Ya udah. besar mesti muni podo bentuk-bentukane Delok sih, kira-kira. hadap sini dong Oh. Blongor-blongore, terutama bempere iki lho, Mbak. Nah. ora lah gede ndek kuwi no Ah, nek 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 ana andeng-andenge kene ngene kurang sithik ngono ya andeng-andenge iki kudu andeng-andeng. lah apa Iki koreng. masa ana ngerai ngono Wayang golek ngene iki dicekel di rogoh dalang ki ora apa-apa, Mbak. Nek kowe dicekel di rogoh dalang bahaya. mulane aku wegah nek dadi wayang goleki ndak dirogoh dalang iki mah Nah, ndak grisi aku kok ndak mengkirik-mengkirik ih grisi yo. Nyatane yo metu nilam kok grisi. ya kan beda itu ya kalau dalangnya yang ini tuh soalnya Apa? Ayo, apa?
Nek ngragono iki nek urung kecekeli wek-wek ngono lho. Ayo kudu digoleki sampai titik temu Lah ya kan aku Makane ben iso ngobahke ngene iki. Nah, iki kudu titik temu. Tapi nek wis kecekel mbok wis meneng anteng ngrasa diwek-wek. Ya ora obah. Isane obah ki kudu diwek-wek, iso obah. Oh, iso ambekan. Oh, iso ambekan ngono. Munggah medhun, gede-gede ngono to. Heeh. Iso mangap. Ha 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 ha. Iso kedep. Alah, iso kedep bareng to. Iso wae padake. Ya ampun. Iki semene iki cetha jembar rezekine. Yo, alhamdulillah. Amin. Ayo, wis gak dibacotke, dijogeti. Tenang, Pak, engko pas jaipongan tak jogetane. Wis kanca-kanca istimewa. Nggih. Saka sapa sih, Mas? Aku, buka celuk ya. Ising kaya apa wong nyatane kelakan sebrene pakasane malah bangun Yuk. Thank you.
Indo ben marem. Piye, Tin? Sakarepmu. Le ngenteni rampung iki isih tambahi Aku meneh. wis hormat ngene, urung entek. Oke, tak jagotin meneh. Ping 4. Kok suwe-suwe kok do ngawur iki. Dadi ya wis sakarepmu. Monggo. Mandek sakarepmu ra karepmu. Wis penting dadi-dadi wis di caosi ya ra. Mulane sesuk nek latihan ki do mangkat. Dadine iso kompak kaya iso sempak kaya Lisa mau ya, Sa. Ya, Oke, terima kasih. Terima kasih ya teman-teman. Matur nuwun. Nggih, menika sampun dadi Lenggah rumiyin. Nggih. Nah, Niki wonten pamundutan, Pak. Saking Pak Eko Reok setunggal atus sewu nyuwun tembang kangen. oh ya, nanti Oke, itu maka juga dipun dikasih. pinangkani. Tapi dari panitia Si. malam ini Pak Camat hadir, Sa. Pak Camat hadir. Ah, Sugeng rawuh mungkin mbok menawi nganu kersa minggah pepanggungan. langsung aja, Sa. Monggo lho Pak Monggo. Camat. Yo. Pak Camat. Ah, sampak Monggo. menyuruh pelok barang Surakarta. Sugeng dalu Bapak Camat. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange. Inggih, menika Cangik, menika bojone. Niki Limbu anake nderek tepang kalian Pak Camat saking Banyumanik iki to, Oh Pak. nggih, leres. Nggih, matur nuwun. Menika saking kadang-kadang panitia ingkang mundhut ingkang nyuwun supados Pak Camat minggah wonten ing pepanggungan. Lan ugi mbok bilih Elisa kamu sepertinya sudah kenal ya? Ah wis kanca plek. Wah, mulane. Pak Ono, Basan- Pak Ono. Pak Camat munggah ki le gayane kaya pergi Tak peduk kae lho. langsung tak Kaya peduk. Gatotkaca pergi wa. Iya. Gak langsung abur-aburan mongko sikile cekeh kiwa kabeh. Pak pripun kabare panjenengan saya to, Pak? Saya lho kok guyu Pun sik. kangen boten, pun kapang kalih kula dereng. Ya wis apal to. Apal ya apal ning kapang boten. Kapang niku Kapang kangen. kangen. Aku jane selalu kangen marang dirimu, Sa. Yes, yes, yes. Lah ngono lho, seneng aku nek sowan Banyumanik kene. Berarti nek kangen ya nembang bareng lho. Iya. Nembang bareng ya. Lah iya to, Pak. Iya. Panjenengan Pak Anu mbok menawi wonten pangandikan riyen Ya, kan ruminen nggih. benten kalih ten mriki. Iya. Wargane nggih benten. Tadi sudah disampaikan, wis Oke. disampaike si Elisa, Mbak Tatin. Sing pertama ki wargane guyub, Guyub. rukun, selamat, Selamat rezekine oke, Nggih. barokah, nek turah nggo nang Mekah. Nggih, nek turang go nang Mekah. Mau durung tekan Mekah? Ta? Dereng, panjenengan sing nekanke no. Iya, Sing sesuk tak kagungan. tekanke ya. Tak tumpake buruk sa. Pak, panjenengan remen apa lagunipun? Iki caping gunung ya. Oke. Caping saya- gunung Siap. Mbak Cange nggih. Nggih. Dipun- Sinden-sinden siap lho mengko tak acak apa parian dongakake. Ya. Gitu. Pedang sari. Itu juga termasuk anu sah, tinggalane Suwargi Sumber Ambah. Mendoakan Kemana-mana. melalui parian caping gunung diratakke karo Lah, sinden. nggih to. Wah, ngembiyah. Nggih. Estu. Ngoten ya. Nggih. Mbak Cange nggih. Panjenengan rumiyin. Sah? Ambenaken. Kowe wis tepung suwe karo Pak Camat. Oh wis makaping Pun kabeh. digoreng barang mboten namung ditepungi. Asmane asli sapa? Mariono. Oh. Mariono. Iya, Pak Ah. Ono. Pak Mariono ki nek le maca kleru dadi Pak Mariani. Kok kleru. Ayo kleru, Tapi sarjana. matane sing salah, Eh. Mariono dadi Mariani. Sarjana Hah?
Dia punya titel loh, Sa. Aku budek Ah. ya, Pak. Ah. Apa, Pak? Kalau kamu kan MSN. Ah. Salah. Apa? Dudu. Utuh. Aku empesi. Empathy. Iya. Master psikologi. Salah. Apa meneh? Mambu pesing. Lah nek kowe kabeh iki semene iki wae. Lah nek panjenengan Pak Camat Pak Mariono iki sarjana hukum, Sa. Panjenengan SSN. Ah. Lha toh? Ngerti kepanjangannya ora? SSN. Sarjono seni. Sarjon- Makane mambu pesing iki. Sarjana benjo apa piye? Sarjana seni ya. Cek. Maksudnya seni ini kene udah akhir seni, Sa. Apa? Seni budaya ngono lho karepe. Oh iya, seni budaya. Ah, mane Pak Camat tenan sarjana hukum kok kerep dihukum nggih mboten nggih Pak nggih. Boten. Boten, Nah, boten. monggo caping gunung. Saben wengi nyawang napa, Pak? Nyawang Konang, nyawang Elisa. Oke. Saben bengi ya. Iya, saben wengi. Saben Jengleng wengi. boten, Pak? Wengi nggih saged. Dijenglengke wengi nggih boten? saged. Jenglengke, Jengleng nggih Cok. mantep. Saben wengi nyawang Awas, bareng karo Angelo Kelisa. Wih, toh. Sabar lho nang kose engko ora kesusu aku. Sesuk jam 3. Ngene seneng aku. Seneng bae karang. Sempak. Lah iki ra mung sempak teles. Ora ming sempak teles jan ngecepoh. Semangat kompak anti males kanca-kanca. Sos. Ayo Pak, melih Pak. Yen memaja. yen memajang mung karo janur kuning Durung. Engko sih. Aku jan kancamu tak naik 100 tambahan. Ditagih lho, Nang. Tenan. Iya tenan beres. Sah lomo. Lomo wes. Lomo. Mesa sing ngendang ki duwe cilik ananyarane. Apa? Ah iya. Kok aku dong ready. Anyar iki wis koloro wis. Mulane iso. Tondak tanduk wae. Ayo sing siji maksudnya sing meteng ya anang kuwi sangang sasi 10 tahun. kembang wae weton Sik sabar. Sabar. Sa aja dhuwur-dhuwur le nyincengke sa. Oh. Nah. Ngeboleh. Ah, baleni. Yes. Wah. Nek ngono kuwi ora jenggleng sa. Ngono kuwi jenenge peking tok apa. Ayo Nek di. ngono ki pekinge. marake gogrok. Ayo coba meneh, peking tok. Nah, penak wis. Sah niki pun sah. Wes, marem ya semono kuwi wisan ya sa. Ah iya, urung mudeng karangan. Pacitan sarwi Yo, terus. Ayo iki marake keju sikile. Mobeng ya tekan kene ngobolong. Mubeng iki jenenge. Beng. Ah, mobeng. Mobeng iki dimut karo obeng e.
panas udan, Pak. Nggih. Panas udan. Pariane piye, Sa? Parian. Pak Camat, panjenengan milih sindene kathah niki pun dijereng wonten riki panjenengan monggo milih setunggal mboko setunggal. Sepundi? Iki sindene oke. Nggih. Kon milih salah siji. Nggih. Nek salah kabeh, Mengke kabeh. Monggo 1, 2, 3, 4, 5 enek Ngangge 7. parian pandonga ala Armal. Oh, Siji nggih. tekan Pak 7 nomor Seno pinten? Nugroho. berarti kabeh Nggih. nganggo parian kabeh. Padang Sari. Padang Ah, Sari. Nggih, ayo. Nomor Padang pinten? wis Padang Sari. Sari inti Sari ki intine kuwi Sari. Berarti sing marake intine sing marake Padang. Iya, sing marake Padang roh ada rohnya di Oh, sini. ngoten. Iya. Coba Pak, milih Pak, nomor setunggal kalih 3 sekawan yang selenem bet pitu. Sing pundi? Kaya. Siji loro 6 7 8. Nggih, milih sing pundi? Parian iki ajeng Oh, parian. pariane. Nggih. Milih, milih. Parian. Nomor sekawan iki lho Pak, saya Pak niki. Ya, sekawan, Kok kaya wong sekawan. dodolan. Sekawan, Mbak, monggo. Nomor sekawan iki Pak, Iya. saya Pak. La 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 la. Ayo, Mbak. Ah. Ini tadi Mbak Yuni Tatin undang-undi iki ya. Monggo, Oh, Pak, Mbak. niki. Mempur. Saben wengi Seben wengi nyawang kok. nyawang konang Lara tenan. Apa? mugi warga mriki murah pangan lan sandang. Amin. Amin. Nomor pinten malih Pak? Lumayan toh, Nomor Pak, siji. sekian. Nah, kita ra fokus sih, ayo. Nomor setunggal niki ra fokus sing penting manis, Pak. Sing penting manis. Nggih, nggih. Ah. Ayo, Nak. Weh. Penget pekli Hah? Ah. Wah, apa ya pengen teli iki apa? Ayo, Nak. Kowe apik banget apik sekali Oh, Ah, oh, ah. iya. mugi Padang Sari Mm-mm. kathah rejeki Wolah. Amin. Nglumpukke aksara wulu. Kaget kowe kula ampunan, Pak. Ning sing kesane kilik limbo Nggih. penget peli. Ku mesti dieling-eling terus. Malah cerdas niku sindene. Nggih apik banget. banget, apik Apik tak sekali. sekali ya. Nah. Sinten malih, Pak? Sinten Niki sing malih? sebelah mriki dereng, Pak. Milih, Pak. Budi, Pak, budi, Pak. Ayo ibuke sing Ibu niki ibu kabeh sedoyo niki ibu. sing paling ujung. Oh, pojok dhewe niki ibu sinten nggih, Bu? Namine sinten, Bu? Sutarmi. Bu Tarmi. Nggih. Parianipun. Halo, halo. Ayo yu. Tuku sego Tuku sego. menyang Mekah. Waduh banget. Ning kene wae ana dadan yang Mekah. Gua arep dadak munggah kaji dhisik mengat tuku sego. Pengen swarga sregepong ibadah. Amin. Sing sregep ngibadah. Nggih. Tambah napa sampun? Tambah? Oh, tambah, Pak. Tambah, Pak. Milih sing pundi, Pak? Siji tambah Niki, siji. niki. Ayo, Oh, Mbak. nggih. Sing pundi? Iya. Oh, iki Mbak Siti. Matane kok kucing anyar. Matane sapa, Sa? Elisa iya. Aku yo nganggo moto kucing iki, Pak. Ayo. Soft- Mripat. Sofran. Mripat. Ah. Kok Nek ya karang Elisa ya wis Oh, ora iya. apa-apa. Sah Sofran. kamu sah. Kowe ngelak kowe ngono. Anyatane mbiyen Sergi tok ndas-ndas kowe ora apa-apa kok. Ya di ngapunten nggih. Lah. Ayo Mbak Silvi, I love you. love you too Ana lho. Pak Joko Iya. 4 kali Ya. Apa saking lalu ditinggal pegat. Tentrem Raharjo warga Padang Sari. Amin. Ya Rabbal alamin. Mbak Tatin ya, Mbak Tatin. Ah. Ora wong kukar-kukur wae kok. Cek cek. Pak Camat ki wah. Ngopo? Burung-burung Pak Tahu. Rene to Rene. Ah enggak mau. Gue yo mau. Aku enggak mau diduakan. Diajeng. Ya kene to. Diajeng. Mriki panjenengan. Ayo kenapa? enggal-enggal jengkar saka Kula panggan. menika mboten tresna kali
kalian panjenengan lho Kang Mas. Sebabnya ngopo diajeng kok ora tresno Lah marang aku? panjenengan menika sampun ki ada Elisa. Elisa sing sebelah kiri. Elisa ben dina Senin Selasa Rebo. Nah, Elisa Senin Selasa Rebo. Tatin. Rebo Kamis Jumat Sabtu. Lho ya Pak. Rebone double niku, Pak. Oh, Kamis Jumat Sabtu. Napa panjenengan tasih kiat to Kang Mas? Tasih enten dina Minggu wae, Pak. Tasih enten dina Minggu. Tiga sinten? Olahraga. Minggu nggo pijet, minggu nggo pijet. Oh, pijet. Iki sing ngongkon Elisa lho, ngongkon pijet. Ayo nganutin, kayak pariane sik. Aku lara ati Waduh, sakit hati sa. merga kowe. Wah, Kowe ngene kok, kowe. niku mending ora karo ngadungi kepelan mergo kowe biasane ngoten niku. Mugi warga Padang Sari sami sehat-sehat awake. Amin. Mantep. Mantep napa Pak? Mutung, Pak. Rene. Mangke Pak niku mangke jak ngadeg piyambak niku mangke. Ngoten ya. Nggih, niku nek mutung ngoten niku tamban-tambanane angel ya pisan ngoten niku. Ketoke diajeng ayo, enggal jengkat. Oh, siap Pak. Nah, Pundi Pak? Beres, wis tak siapi. aman nek kare Pak Camat niku aman. Iya. Kok rumangsaku do to the point banget menyadek ngene pundi. Sampun sering rikala semono. Nggih, kula nate kepanggih kan KTP panjenengan tasih kenten tengen. Saya keri ning gone. Lho, Ning gone satpam. Lah kalau demben niku bayar kirang to terus aku ninggal KTP WC sesuk tak parani yo. nate jajan teng warunge ngene, Pak. Nate, nggih. Apa-apa Kok saya larang. kelingan yo? Sakmenika sampun mindak lho, Pak. Yo paling mindake ning plaza apa mau? Panjenengan nggih nyobi tempe benguke, Pak. Enggak Tempe lah. benguke, Pak. Mbak Tatin nggih nyobi mboten? Oh enggak. Oh enggak. Enggak nyoba. Mboten sah ngilang-ilangi panjenengan tondak tanduk kok muni ora lho. Ayo. Iki suwe-suwe kentekan uni iki, Pak. Ah, nggih. Ibu nderek mboten tindak mboten apa Oh, Ibu? mboten aman-aman. Oh. Mulane wis do disetting. Panjenengan mau ya remen nih. Mbak Tatin alah Mbak Tatin, tempe panjenengan kok ya empuk banget enak. Tempe mendoan apa tempe gembus, Pak? Sing gembus, Pak. Oh, sing gembus. Bengu, tempe bengu nek ning Kulon Progo itu. Bengo sing Bengok. sing kacange gede. Ya, ana santene iku lho. Ya tempe besengek nika lho, Mas. Sing Besengek. kanu kanile nika kathah putih-putih nika lho, Pak. Oh iya, rasane sing rada Kecing. Sing Ane ra diinget. gurih ya. Nah, nek lali ra diinget lak ya nggon santene kanil kae sok gelem kecing-kecing rada tengik to. Alah, nyatane ya Pak Camat ya tondak tanduk kok. tanduk berarti lebih dari saking setunggal nih kalau. Oh. Kowe ngerti? Napa malah paling tondak? Berarti Tondak. mah kaping-kaping nih kok. Sa, kamu tahu kecing enggak? Kecing apa enak ya? Kecing enak. Enak, kecing ki enak. Oh. Jadi Iya, kowe ki betul. ambune kecing ki berarti ambune enak. Oh, Lho. panjenengan Ya. nggih Iya, ngamet kecing. rada kecing Kulo sithik. kecing nggih. Rada kecing sithik. Wah, ya enak lah Nek Pak Camat Pak Camat kecing banget. Nek parfuman kata mesti yo. nggih. Panjenengan. Karep mungkin do ngolah dhewe. Monggo Monggo. diterasaken Bapak. Nggih. Mboten Mbak. cah grogi Pak, mboten cah ndredeg alah. Aku Pak. aku rada gemeter pengen Pengen apa? Mbok mak-mak ngenten mawon. Sa. Semakin menggila to, Sa. Yo ngono kuwi. Mboten sami saya kok iki, Pak. Mbok nek ajeng demok emang demok. Ning bayar lho, Pak. oh wis tak siap yo. Wis tenang to, Ti. Tenang. Ah, siap. Yo, Ketan loro. Bapak nembang, monggo sing joget piyayi kalih. Oh, ngono. Panas udan aling-aling caping gunung. Yo, senggak Elisa Rotati. Asline aku rada nglirik si Yo. Tatin aku asline rada. Kenapa, Pak? Georgie. Penjenengan cinta ya sama gue ya? Kan sudah lama. Ah, kok mekatan ini ije monggo. Masa dirimu gak tahu? Direbut ngono kuwi ya ora masalah, Sa. Menurutmu direbut ngono kuwi ya ora masalah kan? Ora apa-apa, tak sumanggakake nek roh aku wis kerep. Oh, wis kerep soalnya. Wes,
Jadi ya wis ben jajal sijine ngono. Ah, lagi niki mentuk turane Elisa kowe, Tin. Heeh, panjenengan menika kados pundi to, Kang Mas? Panjenengan nika tresna kalian kula napa kalian Elisa? Apa njalukmu diajeng? Oh ya aku ora kabotan. Kabotane nek ana Elisa. Iki dadeke kok. Nabian. Ya. Wis rasa senggaki ora apa-apa. Nadyan waton sarta Swara suling pandang minumane minumane banyu Swantenipun panjenengan sae sangit lho Pak Camat. waduh kelepek. saya gobios. Saya gobios bingung. Upama tenan kalih ngoten. Wah tenan. Wis ora iso ngomong apa-apa. Wis boyok ingkang kuat. Boyok. Kodhok kalung kupat. Apa ngene iku? Boyok sing ora kuat. Sing ora kuat. Karena kahanane. Enggak. Mangke sehabis langgam didangdutke joget bareng ya Pak. Oh iya, siap. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone pondo lara lapo Pripun Pak? Remen boten? keren. Keren banget lah Keren ngiwonengen niku Pak. Ngiwonengen nganti iso Nggih. ngene suwe-suwe gedek. Lah, Jasa lak menika dibarengke, Pak. Yo barengke. yo bareng. Jaluk bareng. Nggih senengane bareng nek Tatin niku nek Ngoten ora yo ki yo. bareng. Nggih. Nek bareng niku penak, Pak. Ora to ya. Yuk Jaza. Les enak yo. Elisa rung paham Elisa. Tadi lah bareng suarane ya. Iya, bareng. Sabar. Ayo. Telu. Syukur bisa Matur nuwun berkahipun Pak Camat, Camat. Elisa, Tatin, ada permintaan dari panitia. Apa? Mau niku pun diumumke ada door prize-nya.
Oh. Wah, ada door press Nggih. dari Nah, panitia. sebagian besar penonton yang kepareng lenggah menika ugi nenggo door prize lah. Pak Camat kepareng ngampil undian Nggih. door prize-ipun. Mendian. Ah. Undian Iki tak hitung kira, tak hitung kira. Tak sawiri, tak sawiri. Pripun? Wes artis-artis nyawari artis kita era. Aku ndak lali di Nah. anu Ren, Pak. Perkara door Si prize. door prize si ya tim Pak. Oke, kalau diskon, Pak. Monggo. Monggo kanca panitia. Nah, Oh, nggih menika sampun, Nggih, nggih. panitia. dipun pendet berapa yang akan dibacakan Yo, Pak Pinten, Pak? Camat? Berapa banyak? Oh. Ambil Ya. Oh, nggih. untuk door prize utama yang Ya. nanti sisanya akan dibagikan saat goro-goro. Oh, yang dua yang utama akan dibagikan saat goro-goro. Nggih, sak Jadi menika kita pendet jupuk pinten? terus disimpen panitia. Si. Oh, nggih. Mengko bar goro-goro nembe di Di nek buka ki nganggo wektu. oh, nggih. Pakai proses nggih. Iya, nganggo Sausaken. ora langsung ya, Sa. Nggih. Pemanasan semua itu Oh, ndak butuh. langsung pulang kok. Monggo. Diaduk-aduk. Oh, Pak Buang monggo Pak Buang. Untuk yang hiburan. Niki amplop napa malah nggih? Amplop pamundhut. Oh, wadah undian, nggih. Ya. Setunggal. Satu. Tahu blak kabeh. Nek kimen kae sing ngempul kae. Ah, Tentenan karo sing ngenong ning ndi anggere kenong karo kempul kok. Padha wae ya. Klimen. Banyu wangi Lor lan kidul alas angker Kang kalewiat lewiat belambiangan biangan Yuk. ya. Aja takon susah seneng kang disangga Nana endia ku meliare ku meliare Taman Sari Nuswan Tara Yo, apa mau gelang alit apa Gerajakan. gerajakan? Nah, gerajakan. Gerajakan Banyuwangi
Elisa, Tatin. Apa? Ya, lenggah dulu. Nanti masih diberi lagu terakhir untuk kalian. Nah, aku tak nampil ke Deno Ayu sing pojok kene. Ayo nok. Iya. Yo, medun sik. Oke. Ya, Sugeng Dalu, selamat malam. No. Wilujeng dalu. Sapa asmane sapa, Nduk? Risma. Risma. Jeh. Oke, Ris. Apa yo mic powernya Risma ditambahi masuknya Jeh. power monitor. Nggih. Keto audio. Kote. Apa jenenge apa? Kote. Ngerti kowe nggone Agung Jayason ngono ya, Yohan. Ayo, malam ini kita soan mrene iki uga ana musik. Nggih. Ada Musik. campur sari. Lah. Campur saru napa campur sari? Nek bocah ki urung ngerti saru. Karena kamu adalah produk dari saru. Tanpa ada saru tidak ada kamu, ngono lho. Nggih. Ayo, lagune sing nganggo musik apa? Yang pakai musik. Napa nggih? Lha iki apa, Pak? Runtah. Runtah ya Allah, mutang-mutang kepala. Ora apa-apa karena menghibur yang sepuh-sepuh juga yang kaum muda. Mau Mbak Elisa, Mbak Tatin sudah menghibur dengan nada gamelan. Yo, campur sarine. Boleh runtah? Oke, siap dikasih. Dikasih apa? Runtah. Powermu tambahi meneh. Sa. Pungkasan panutup nganggo musik. Konco-konco laras kedaton spotnya. Mbak Tatin, Mbak Elisa. Yuk. Masih ada satu kesempatan. Napa niku? Ya, nggih, Pak. Gawe napa? Di sini tidak ada iki sih ono, ning kok tak nggo njagani aku sing duwe imbon-imbon akeh ono Mbak Wiwi ono. Masih banyak. Ini nanti masih ada adegan goro-goro teman-teman sinden. Lah saiki musik mengiringi kalian lagune arep apa sing nganggo musik. Lagune ninggal katresnan mawon, Nggih. Sopo sing ditinggal? Kowe sing ninggal apa kono sing ninggal? Biyen wis tau ditinggal tapi ra sida sih. Ora sida balen. Yo, Teklek kecemplung kalen. apa we? Yo ninggal Dikek kesempatan katresnan ki kok terus. malah Wah, nyeritake puas sing deh terusan. biyen. Senengane. Karangnya jek penak ya. Oh. Ya, cara Ninggal katresnan. Cara J. Ya. Oke. Jek kae Mas Bungkek jek. Bungkek sapa? Sing ngibot iki kok jenenge ngono. Suradi kok njur terus bungkek kakek. Bungkek alias lencong. Belum. Entah nek Parabane lencong. saya garing saya gambreng. Biasanya nih kok sok omong wae untung kok saiki meneng. Gomen lagi gomen. Cara bayine lagi gomen. Ninggal katresnan.
dindeke. Ora sing akon lencung iki mesti ya to, Ceng. Jare senengane kono mondak mandek. Ya iya kan kita Mandek yo udut sik lho. udah cek ngombe sik mulai lagi ya. Ora ta ya. Wis teorine wong lanang kuwi mingan. Wah, ya sekarangmu manut. Aja lali pawelingku. Elisa, terima kasih Mas. Lanjut goro-goro apa? Goro-goro kan? Apa wis? Lah nderek wis manut warga kene. Oh. Goro-goro. Goro-goro ning ampun kondur riyen nggih. Ampun kondor nggih. Wis wonten grand prize. Iki udu aku iki warga ro panitia. Kebijaksanaan selanjutnya monggo panitia lah ngono to. Nek jenengan nambahi. Aku kowe iki sing nambahi aku kok malah saben bengi nyanyi kan terus kita kok. kan kanca ya kan. Iya, sesama kanca pakai celana dawa. Ya, oke. Lenggah rumiyin, ngaso dhisik. Wah, ngatur wektu ki ya ora krasa. Setengah loro. Mengarep kepenakan. Oh, ya wis nyambut gawe ngene iki jan paling jos Marco Jos. Ayem.
Ya wis bacutke lakone yo. Yo. Pepelayonan ya. Ya.